dewasaning hari Candra miwah taun lampahing Pandhawa ingkang wis pundhak ing 12 taun ngancik ing warsa 13 lelampahan ingkang dumadi wonten ing negari Wirata ing kono ana mustika lelampahan ingkang dumadi wonten ing negari Wirata sumorot cacah 6 nenggih ingkang tuwuh amudal nyunarake pepadang miwah katentreman ugi karahayun amung kewala datanana ingkang muningani sapa to jati-jatining mustika mbabar pepadang nadyanto gumuruh ing praja labet mogane sang kincaka rupa kinca lan raja mala parandene tanggap ing gati hanenggih menika warnane Nyai Embang Salindri Sesilihe mangumbung mangarang anggenira nyawang lelakon tanggap Kyai Lurah Semar Badranaya begegek ugat-ugat sak dolita bel-bel kula niki tinitah wonten alam Padang kula kulino ngemong para sabta budi napa sing paduka waos menika Ndara Ayu Ndara Ayu Salindri kok sajak lingsem penggalih jengandika Ndara Ayu wonten apa lho Yayi apa ingkang bakal dumadi ing Wirata iki yakti aku bakal tumindak bakal areng tetulung ngewangi leliping negara Wirata kene tiyang sing dadi kendolaning rasaku getungil lelakon sing wis kelakon duk nalika semanten kadang-kadang Pandhawa sami kasokan dadu wonten negari Ngastina sedaya sampun telas banjur dados buangan wonten ing wana
suwene 12 taun setahun kanggo sesingitan. Duh, Yai. Lelampahan kados mengaten menika ingkang dadosaken ningsem penggalih kula, Yai. Ampun digetuni lelakon kados ngaten niku nggih. Gusti sampun maringaken coba dumateng Pandhawa kaliyan Ndara Ayu Salindri. Menika sampun dipun ginarisaken. Sapa sing arep munggah derajate, sapa sing arep oleh wahyu karahayat kudu nglakoni tarak brata. Dinten samangke Pandhawa sampun badhe timbul Pandhawa kalih jengandika Ndara Ayu Drupadi inggih Sang Salindri badhe timbul. Sampun kula entung menika kirang 3 dinten Ndara Ayu. Iya ya, Ayu Semar. Bakal tak lakonane lelakonku iki Kakang Semar. Yai soroting srengenge brang wetan kaya sumilak padang sumeblak padang endahe sesawange nuruti gregeting kalbuku ora winggih mangu-mangu. Yai aku mung pamrih rahayuning wirata lan negara sak isine. Nggih syukur yen ngaten Ndara Ayu. Mung kula titip peling namung kantun pinten dinten malih. Ampun nganti lelampahan menika konangan dening sinten kemawon. Wonten ing Serat Weda ing jaman kala bendu ngupadya dalaning karahayat. Nggih niku panjenengan lampahi kanthi tulusing ati, welas asih mring sesama, kanthi sabar lan eling. Inggih mriku badhe bisa nyingkirake bab tumindak ingkang kirang prayogi. Godha lan rencana bisa diguang supaya tiba ing adoh Ndara Ayu. bumine Praja Wirata. Gumuruh suarane samya nekseni ilanging kautaman. Bumi nangisi rusaking jati diri, geni getuni bobroking budi pakerti. Banyu geguyu bubaring kalbu, angin belani kang padha tingkin. Bawana Wirata peteng katutup pedhot angkara murka, nyebar kanistan, ngrusak tatanan, sikut-sikutan, jegal-jegalan, rebut panguwasa ora eling Puradasena.
Gandana. Aja kowe mampang-mampang dupek dadi wong menang. Gedhe krang sila tumpang. Bisa mumung adol ora gathuk. Meleka mripatmu. Nanging aku ora wuta. Kowe ora ngerti marang lelabaning liyan. Yen ana payo-payo, aku sing adus getih. Nanging babar pisan ora ana rasa patuhmu. Ya. Anten ana piwalesku. Lena kaprayetan tak rebut pawasamu ngono. Kawembuhan Kiduing penggalih Nata Wirata sing Baginda Matswamati krana menggalih makarti ingkang rayi ing kepatihan Atih Kicaka bawane Narendra ingkang wuspana ing semu mila wuninga lamun Patih Kicakawarsa merong kampuh jingga nedya jongkeng panguwasane Sang Nata Prabu Matswamati. Nanging dupi molat sawane kang putra mangku bumi Raden Seta dadi kagyat ing Wardaya. Teka mangkono panglutitaning Wardaya Sang Nata Prabu Matswamati.
Pandrakan Puspitorum Kasiliring Samirana mrih Sekar Gadung Pongas Gandano Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestumpara apik gamelan anak anung dita sira kulub kang wis sowan seta padha raharja sowan munggir inggih mugi berkah pangestu paduka Sang Rama Diwaji lulus raharja sowan kula sungkem kula mugia kunjuk sahadaping pepadane Kanjeng Rama Diwaji ya tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku tambanana ngger seta yo nggih pangestu paduka Diwaji kula pundi dadosa jimat paripin Seto kula wonten ganggu kuwi ning mburimu sing kok kanthi sowan ing ngarsaku manungsa tanpa duga kuwi sapa Seto sowan ing ngarsane ratu ora gelem ndodok sandang panganggone kaya wong alasan klambine ora mbejaji ngadhep ratu Gung Binetara sapa kuwi Seto inggih Kanjeng Rama Diwaji lare punika calon jago saking kasepuhan ingkang badhe ngembari kridanipun Paman Raja kula ladana jagat Dewa Bathara Gus kowe kuwi sapa lan ngendi dangkamu jenengku Bilawa enek sing ngarani aku Balawa ya iki aku wujuding Bambang Balawa gede dhuwur tur bagus pideksa ora isin kowe dipoyake nayaka sakmene kae ora isin kowe diguyu karo wargaku lan rakyatku ora wis kulino dadi wong elek biasane ngentak-ngentake ya aku iki aku anake Jagawalakas saka Pejagalan aja kuranging pangapura yen aku ora bisa basa lan ora bisa nuduhke Subasita lan Tatakrama wah merga selawase uripku ning alas gaweanku mbelei sapi gaweanku mbelei kebo kanggo nyukupi kebutuhan warga Wirata urip ora tau srawung karo menungsa mula aku ora wanuh Tatakrama yen pancen tekaku ora nuju prana penggalihmu aku tak bali dina kosek bocah elek ireng kok yo nesunan bocah kosek to Bilawa
nadyan sira kleru ing tanduk lan trap silamu nanging isih gedhe pangapuraku kowe ngerti apa sebabe dina iki sowan dina iki jare aku rene kon dalang ulang taune Salindri saiki wis tak wujudi Dingko piye genahe mbuh kowe iki rene tak dadekne jago ora kok kon malah seneng-seneng ha iki jis jare kandhane anak Raden Seta aku kepilih minangka jago wirata kanggo ngadepi Raja Mala kowe saguh pilo sing ora saguh muni sapa aku menungso wae ora wedi kewan-kewan wae tak sikati tak belei aja meneh kok kewan-kewan mbok sikati piye apa mbok gosok gigine ngono ora tegese tak pateni siji bawa siji Balo adon-adon iki mengko gunane kanggo apa kowe ngerti ora ora lah banjur kanggo apa yen mung kanggo kasukan luwih-luwih ngabotoan utawa judi aku ora sudi dadi jagomu yen kawulamu mbok korbanke mung kanggo nuruti senenging atimu kowe dudu pengayom sejati nanging yen adon-adon iki kanggo rumeksa yuwana lan aji dirine negara Wirata nyawaku tak udoake suwe-suwe kok seneng atiku krungu aturmu kuwi kabeh balo tembungmu mantes lan jiwa kabangsamu gedhe ya Bilawa ngertenono dina iki nasibe Wirata ana ing tengahing bebaya adikku ing kepatihan sajake arep njongkeng kawibawan kalungguhanku banjur kanthi ngadani adon-adon jago critane ngono kuwi bila cetane nasibe Wirata dina iki ana ing pundakmu bila kagiat resang kapirangu renangkul kinampet kabeh dosang retnane bawana yen ngono aku saguh dadi jagomu bagus yen kaya mangkono Seta kula wonten dawuh Sang Rama Dewaji jago Wirata iriden ing blabar gawat jangan cirencang ngestakaken dawuh
Amun-amun lirku mapan maletik mancolon Rumakeca lan Rajamala dina iki ing Blabar Kawat Janget Cinencang bakal ditentoke sapa sing luwih pantes ngratoni Wirata Ki Caka apa Durgandana Kakang Ki Caka aja mung sumelek aku wis bisa nanting sapira bobot tantinge wong Wirata yen perlu Matswapati dhewe aku ora wedi Kakang Ki Caka. Bagus Rajamala. Pancen adon-adon iki yektine cara alus kanggo njungkeng kawibawane Matswapati. Seta iki. Nggih. Kula seta mosok pun pangling wong lagi pedhok sang kotak. Kowe ora sampe lucu 5 menit nanggap jaranan menika sanes damel lelucon menika adon jago yo bagus yen kowe ngerti papan lan panggonanmu ndi jago saka kasepuhan kabeh kawula Wirata wis ngumpul ing alun-alun BTN Rejamulya aja ndedha wanci seta nggih paman menika lare kang wonten wingking kula menika jago kasepuhan lare saking pejagalan naminipun nggih menika Jagal Bela Weladalah wah bocah kaya ngono mbok dadekne jago bagus ora endek ireng metekel gondrong gilani kon maju gundele pisan aku ora wedi ora ana bawa Seta tetandingan iki aja nganti muspra kersanipun kudu enek totoane nika dadi judi yo online boten ora iki ora judi utawa totoan nganggo duit aku njaluk totoan yen to jago kasepuhan menang negaraku kukupen ning yen ana ing iki jagoku menang aku minggat saka negara Wirata piye sampai ada ngantuk pripun yen menang niku ngukupi Wirata lah iya maksudku ngono yen aku menang jagoku menang negara Wirata tak kukupi kuwi jenenge totoan bur manuk mudeng kowe oh dados menika bur manuk ya piye Bilawa wah waniya totoane bur manuk yen sampe jagone Paman Ki Caka menang aku lek dadi kere yo ben kudune kowe iki ngerti aku sing mbok dadekne jago totoane nyawaku malah kowe kepenak ngono karepmu piye kowe anak ratu aja jirih wedi getih yen wani-wani yen ora-ora terus wani yo ya inggih paman kula sembadani bagus aja kesuwen jagone lebone Blabar Kawat Janget Cinencang dina iki adon-adon kawiwitan
apa wis mbok pikir dikaton kowe iki mung bocah pejagalan kowe yen kena tak elekke aku dina iki arep njongkeng kawibawane Kakang Durgandong mula iki timbangane kowe engko mati kowe tak eman balo kowe tak eman yen to aku karo kakangku wis manguasani negara Wirata kowe njaluk pangkat apa tak turuti eman-eman gagahmu tak negosik kowe tak nego tanggapanmu pira yen cocok budal ora cocok bangga budal ora usah ngapain kocap kowe njaluk apa muni tak turuti emas picis Raja Brana kowe njaluk bojo sing ayu paribasane tak turuti balo ning kowe gaya-gaya kalah piye balo kowe njaluk apa aku njaluk iwak ati oh iwak ati mong iwak ati kecil tak tukokke jalukmu pirang truk sing tak jaluk dudu atine sapa-sapa kejaba atimu bangsat elek ora kena deman kowe tanganku ndarat penerjagam ra rubuh hancur nyawamu
Sambatole. Oh, iya. Aduh ya. Oh. Oh. Sang Raden Rajamala pejah dipun jegoraken wonten Sendhang Watari kaloking kahanan kalih jagat raga ingkang sampun boten wonten nyawane. Sang Rajamala bangkit kados tiyang Pungendra.
Kang Sadurita melemet. Ngoyak jam Ndara, ngoyak jam. Gen. Rame perange antaraning Ndara Bilawa kalian Raja Mala. Kang Raka Ndara Bilawa nika ketoke menang ning yen diteruske mesti kalahe, Ndara. Apa sebabe dene mangkono, Kang? Mang pirsani. Saben Raja Mala mati lajeng kecemplungaken wonten ing sendang. Terus bali urip. Sendang nika namine Sendang Watari. Niku kedadean saking ilune utawa tetesing loh saking Dewi Rara Amis. Inggih Dewi Sayojana Gandhi. Menika ibunipun Raja Mala. Duwe daya panguripan. Mila yen pengen menang mang mesti senjata Brahmastra. Mang tamake tang banyune Sendang Watari. Yen banyune umuk niku tegese pun ilang daya kapinteran. Pejah sang Raden Raja Mala. Kagyat sang Raden ki sapa? Oh! Adikku Raja Mala. Bangsa tenan. Ayo. Jagone kalah, boto sing maju. Bilawa, tak omyak kowe. Bilawa, coba ayo. Natap tukaya yasini pe cocok bang wingo
Inggih. Kowe ngerti playune Bilawa kanggo? Pangapunten Gusti Pati. Menika dadi perkawis kula. Kedahipun paduka bawa laksana anggenipun mapai kados mekaten. Boten wonten caranipun jagone wis kalah bata ya ora trima. Ora usah tutur-tutur kowe. Kere nuturi penggedhe iki ya kowe kuwi. Semekean kowe kanggo sudra wae dadak nganggo glongkling. Wong kuwi kudu mlungguhe marang todrate. Glongkling sing mok nggo kuwi ora munggo karo derajatmu. Kowe iki mung lurah pasar ngerti ora? Aduh. Kula nuwun sewu. Tumrap kula busana utawa penganggeman menika namung papas raing badan wadah ingkang saged lawas lan saged risak menika nggih namung klambi paribasana. Tiyang gesang menika ingkang baku sanes sandanganipun raga nanging sandanganing jiwa ingkang awujud tindak tanduk sloga Solabawa miwah wicanten ingkang akarya naktiasing sesawah. Nadyan ucapmu kuwi bener lan becik nanging dudu lungguhe kowe mejang lan mulang marang aku. Ayo diudari gelungane. Aduh. Kula mboten saged amargi gelungan menika paringanipun kanjenipun ingkang ora gelem ngudari mboten setan elek tak jambak udar gulungan kowe. Nalika semana sang Kincaka jambak gelungipun sang Raden Kangka gelungan badhe dipun tigas mawi pusakanipun sang Raden Kincaka eloke kahanan pusaka dipun tamaken wonten gelunganing Kangka geblak saknalika sang Raden Kincaka. Ayo gelungan tak tamake pusaka kok banjur aku lumpuh kaya diobetke pisane ora gelem mau dari tampar iki kamu.